Loh, dia sadar sih. Dia sadari. Apa iki? Iki kok tak opo iki misterius iki. Wah. Iki ditaleni iki. Jo. Cekel jil jer. Iki kotak isine opo yo? Penasaran aku iki. Ayo iki kotak opo iki? Iki jerone opo wi? Jil dibuka piye? Buka. Buka. Iki nak barungan to ki? Wah, yogi barungan iki. Ini paling gua ini. Ketoro di joko nok ini. Gua ini paling gua. Yah, cepat sih. Mau dia tak buka singki. Wah, naiki keris pusaka iki. Kira aneh men to. Ono sing gua ning kene to. Iki nak yo keris jaman Pandekai to. Wah, iki mesti gua antenan iki naiki. Wis ketara ono kerise. Waduh, panas-panas, Mas. Wah, kobong. Ono geni. Sing kobong iki. Montok geni iki. Guaan kena iki. Metu geni wah. Bahaya iki. Bahaya iki. Metu geni iki. Iki keris sakti iki. Iki genah guaan tenan iki. Iki tara ana barungan karo keris. Iki mesti gone pawang. Loh, iki kene iki. Ini iki. Sadar. Oh no. Wih,
dirimu. Loh, mah mandi kok ono lapo kae? Mah melu kesurupan malah kamu. Aduh, piye iki? Tenang bae piye iki dah. Wah, melu kesurupan. Waduh, tidak malah kok piye iki yo? Ah, tidak malah wae dah. Yo, paling kamu kerja so gina beri ya. Apa kerja kamu so jadi penangkal ya? So nak beri cak kamu, coba cemilah kerja dah. Khawatir, si tenis si. Bos tenang si. Keris kaya tak jejeli si. Nama pun somai, jadi menung sonai. Sarane yo ana kontrole bro. Jelis ya. Yo ra iso. Piye iki dah? Oh no. Waduh, iki iso meneh wong neh iki piye carane iki dah. Wah, tinggal mana? Wah, mah koyo abur ngene. Eh, cah cilik. Ayo bayu, ayo lur berungan. Wah, lu wae. Eh, berungan. Berungan. Ini aku belomi. Cilek kerek mah gak dipahan. Ah, yo usah arep ya. Dewi kini kesurupan lagi, kesurupan barungan lagi. Wah yo, dapat cermin nanti. Rek Rano neng kini. Waduh, yo. Ki paling kesurupan, terus wong yang belaju. Dewi ki paling belaju ki wong ini. Yo, Seleno, ayo, tiga lagi, yang melayu. Yang melayu.